Bismillahirrahmanirrahim. Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim. Rabbana absorna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Walau syi'na la'ataina kulla nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni. Walakin haqqal qawlu minni la'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Wadzuku bima nasitum liqa'a yaumikum hadza. Inna nasinakum wadzuku adzabal khuldi bima kuntum ta'malun. Walau taro umpama ningali sira sapa ae umpama kowe ningali idil mujrimuna nalikane te pira-pira wong sing dosa. Imam Suyuti nafsiri wong sing dosa yel kafiruna tegese wong-wong sing kafir. Idil mujrimuna nakisu ru'usihim iku wong-wong sing dilukno sirah-sirahe mujrimin. Oleh diluk ing darobihim ana sanding pangerane al mujrimin. Maknane mutok tiuha te ingkang dilukno ru'us hayaan provisit. Yaquluna padha ngucap sapa al mujrimun, maksudnya mujrimun sing kafirun. Oleh ngucap Rabbana absorna. Rabbana do pengiran kita absorna pun saged mirsani kita. Manane mau mirsani kebenaran. Ma tegese mirsani perkara angkarna kang tau ngingkari kita. Minal baksi kang yaiku ba'at. Rupane barang kang diingkari minal baksi yaiku misale ba'as. Wa sami'na lan ya wis krungu kita. Mingka sanging panjenengan kita wis saiki krungu tenan tasdiqor rusul. Ing benere pira-pira rusul. Fima ing dalam perkara kadzabna kang mendustakan kita ing para rusul fi ing dalem. Farji mongko kula aturi balekno panjenengan nak ing kita. Ila dunya maring dunya. Nakmal mongko mesti ngamal kita sholihan ing amal saleh fi ing dalem dunya. Inna sak temene kita mukminun aku yakin kita kabeh. Kita sakniki mun yakin benere para rusul ala ing dalem saiki. Tapi fama yang fa'udum dalik mongko ora manfaati hum ing para wong kafir apa dalika mongko-mongkono soal rujuk ila dunya terus sumaniyatil amal sholihan niat bali terus niat di amal saleh terus wala yarjiuna lan ora bakal bali sapa wong kafir wa jawabu lau te jawabe lau sing walau taro umpama kene ningali jawabe ra'aita amron fadian ra'aita mengko ningali sira Muhammad to ningali sira sapa wae sing iso ndelok amron ing perkara fadian kang banget dasate Kala dawuh sapa wa taala walau sina umpama ngersakno kita la atena tine bakal ngekeki kita kula nafsin ing saben-saben jiwa tak kei udaha ing jatah hidayate kula nafsin iku fatah tadi napa hati non apa fatah tadi wis bener yen kula tak ngono ana sing kamu tak akeh ditak ben akeh tak ya di polling koyo sing bener tak normale kita fatah tadi ya monggo dadi sebab untuk hidayat sapa kulo nafsin atau fatah tadi monggo untuk hidayat sapa kulo nafsin bil iman lan iman wa taati lan kabeh iku ikhtiarin kelawan pilihan minha saking kula nafsin walakin haqqa tapines dadi hak apa alqaulu apa titah min saking usul rupa-rupane al-haqqu wa te alqaulu ku ngene la amlana yektine bakal ngebayang sun jahanam ing neraka jahanam nal jinnati saking kelompok jin jin iki sing kelompok jin wan nasilan manusa sifate jin lan manusa ajmaina hale sekabian Watakuru lan ucap lagu maring manusa lan jin sapa al-khazanatu malaikat penjagaan neraka ida dakhalun alkanis manjing sapa manusa lan jin ha ing nar utawa ha ing jahanam ucap fadu mongko ngijipono sira kabeh aladzab ing siksa bima sebab perkara nasi tukang lali sira kabeh liko ayomikum ing ketemu pangeran utawa ing ketemu dina iki hadza ya ikilah ya bitarkikum tegese sebab oleh tinggal sira kabeh limana ing iman bihi lan liko ayomikum Inna saat temen ingsun Allah nasinaku iku ngembarno kita ing sira kabeh.
Aku ya lali kowe, maknane lali iku ngembarno kowe, tarok nate sing ngembarno ingsun kumeng sira kabeh fil adabi dalam siksa. Wa dzukulan ngicipono sira kabeh adal bal di ing siksa selawase lawas aida ini tegese siksa sing langgeng bima sebab perkara kuntung kang ana sira kabeh tak malu nang lakoni sira kabeh. Yaiku minal kufri nglakoni kekafiran rupane ma minal kufri kang yaiku kekafiran. Min niku kadang lil bayan. Ma kuntum alladzi huwa al kufru. Boten min ibtidai ya saking kekafiran kok bingung. Ma kuntum iku dimulai sangka kekafiran niku bingung apa? Sing bener iku min bayane dadi bima sebab perkara kuntum kang ana sira kabeh tak malu nang lakoni sira kabeh. Isine ma kuntum tak malu minal kufri kang yaiku apa? Kekafiran. Iku min sing zaman ngaji paling angel min apa bayane ya. Nah, atas niku lho fastani burritsa minal ausani wastanibu kaulesu. Jadi fastanibu mongko ngeduwi sira kabeh aritsa ing barang kang jemberi secara akidah. Barang sing najis sing jemberi. Rupane minal ausani kang yaiku berhol. Ora kok ngene fastanibu mongko ngeduwi sira kabeh aritsa ing barang jember. Barang jember iku dimulai minal ausani saking berhol. Berhol ora ngising, kang ngising sapi. Jadi maksudnya rijes ning kono iku rijes maknawi napa? Najis maknawi yaiku berhala. Mergo innamal musyrikun napa? Najis. Kok mikir kono barang manane tapi mesti sepen ya latihan ngalim. Ora ya bebo ngalim. Wae urip lho tok ora alim ya bebo alim. Kok malaikat wis sungkan, bebo alim wis sungkan. Tak warai kok carane bodoni napa? Malaikat. Minal kufri kang yaiku saking kekafiran wa takdzibilan. Malaikat awam, malaikat pinter ora kena nopo. Masyhur, malaikat itu apian Kang. Dadi ana wong pe mati atau ngamal saleh. Ngopahi tanggane lho. Mbok papat. Tak opahi kok aku nak mati kowe muni aku iku wong apik. Lho niku pe malaikat wis dibiji wong apik. Padahal orderan. Mergo malaikat ora iso suudon ra koyo kowe iki bayaran to ora milih presiden iki milih caleg iki ikhlas ta bayaran. Nek malaikat mboten masyhur dadi sange apikane pangeran iki ana wong ape mati napa bayar di tanggane kon nyekseni dadi wong tak kok ilang iki kan bodoni aku nyekseni mergo mbok bayar wis ngono lah iki dawuhe nabi nek ana wong mati kok diseni tanggane apik berarti wong apik lha iku tanggane mau nyekseni dibayari gelem mlebu swarga. Padahal bodoh nih. Mergane apa? Mergo dene iman mbek dawuhe Nabi, senajan to mbayani. Lan iki iso ditiru, paham ya? Tak warai ya, dadi tak warai nek mati apa? Bayari to. Ora kok nilai bayari, nilai iman nek ana mati diseseni tanggane apik. Tapi kan alami gak ono sing nyekseni. Ikhtiar dong. Ikhtiar. Napa? Ikhtiar bayar wajar apik ra dadi apik tenan bayar. Jadi malaikat ora koyo kowe tukang nopo? Surga niku. Oh malaikat kok kon roh iku malaikat ora iso mikir, nurut. Dina ana malaikat sif bengi. Sif bengi kan munggah. Sifrino medun. Pas sif bengi mudhun pas ke salat maghrib. Pasif bengi ape munggah pas ke salat subuh takoki pangeran opo kawula laku pas kula teko ya salat pas kula ape munggah dekne malaikat ora drengki tapi tengah-tengah niku Gusti tengah-tengah niku lho dangdutan ora ono hadise ngene ora ya ta sing apal-apal hadis iki taroknahum wa apa sinahum wa hum yusallun wa taroknahum wa hum sallun wae pas kula teko salat maghrib kan sing salat pas dekne si ventek subuh salat iku malaikat ra mulih kula teko nggih pas salat kula bali nggih pas salat tapi Gusti tengah-tengah ora malaikat ora drengki ngono ora ono malaikat drengki ngono ora ono tengah-tengah Gusti mboten nguati Bu dugem ora ono niku ora ono malaikat ora ngono lane alhamdulillah malaikat tuh mboten gadah watak. Alhamdulillah nih, mana ini bisa ditiru ya, nape mati, ngomong toko bayari, ya kok bukan nilai bayar ini kan, itu berarti iman, nak kesaksiannya tonggo, senajan to akal-akalan itu, apa? Penting.
Kau pangeran ku nilai gitu. Lalu kalau warai gitu, terus kalau saniki nu gak ada azam pun lami, tapi kalau salur sidik-sidik. Gak ada azam badi didik akidah ahli sunnah hasil ulama. Hasil ulama ini benten be aswaja proyek. Aswaja proyek itu soal tahlilan yo. Aswaja sing anti tahlilan. Ora ono kok edah niku ora ono. Misalnya gini, kalau contohnya ini sing riyo. Sampean kan ngaji tafsir Jalalain Siti Karang Imam Suyuti dan Imam Mahali. Walau taro idil mujrimun teng mriki artine kan cara lughat wong sing dosa, napa? Harusnya kan wong zina, wong maling, itu kan wong dosa. Tapi teng mriki Imam Suyuti nafsiri ayil kafirun, napa? Ayil kafirun. Jadi bukan sekedar wong zina, wong maling. Nak wong zina maling ijek Islam mboten mlebet teng idil mujrimun, sing mlebu hanya orang napa? Karena kalau wong kok tukang maling atau tukang korupsi, sampeyan ning akhirat iku tetep mukmin. Dekne ra bakal ngalami nakisuru usih mergo gak gelem sujud. Piye dekne nduya tau sujud. Yo korupsine banter, sujude banter. Bang anak Jumatan kok ngarep biasa ngono. Paham ya? Masjidnya dibangun duit korupsi. Tapi itu ra masalah. Artinya dosane korupsi ya tetap, tapi dia ndak akan ngalami kayak yang dialami orang kafir. Mergo dekne ora tau ingkar. Sehingga misalnya Robbana absurna temriki kan ma angkarna minal ba'si. Saiki wong koruptor muslim itu ngingkari ba'as ndak? Mboten. Makanya ini penting sekali. Sebetulnya kita ini butuh sekali. Quran itu meskipun dengan lughat amah, lughat umum, tapi makna-makna mujrimun, makna sayyi'ah itu seringnya itu makna kafir. Karena kalau sekedar sayyi'ah dia mukmin dan dia iman adanya ba'ats, iman anane swarga neraka, iku ora dikategorikno wong kafir. Nek ora dikategorikno wong kafir niku berhak untuk syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kanjeng Nabi ngendikan syafaati li ahli kabair min ummati. Malah jatah syafaatku tak kekno wong sing dosane. Karena apa? Ya itu tadi. Jadi di ahli sunnah itu yang bener-bener di neraka selawase itu namun tiang-tiang sing kafir, sing dosane kok kafir ngingkari Allah, to darani pangeran telu. Tapi nak usatul mukminin, wong mukmin sing napa? Maksiat. Itu apapun besar salahnya itu ora ngarah abadine neraka. Satu itu udah habitatnya. Dua neraka itu rawani mek wong iman. Lah sampean protes, tapi ning donya dosane akeh wis ngene-ngene. Lha apa kowe ora dosa? Padha dosane kan paling bentuke beda. Logikane pangeran ngeten tak warai iki, ilmune pangeran ya. Tentu dalam pangeran ra iso disebut logika. Ilmune pangeran ngeten. Pangeran beda mek kowe. Dadi pangeran niku carane mikir aja mbok kowe. Nek kan khawarit maksudnya. Khawarit. Nah sampean sak bedheki. Wis tak bedheki sing nyata sing ana ning Quran kula mboten gawe-gawe. Melayu dosa sing paling gede itu kan 7. Di antarane sing paling berat melayu ke medan perang. Wis jelas. Misalnya sing mimpin perang iku aku, pas perang berkecamuk Ruhen melayu, itu dosa gede. Padahal pimpinannya terima kula. Apalagi kalau sing mimpin Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Luwih gede meneh, mergo melayu sangka imam sing mesti beneri. Rasulullah kan imam sing mesti bener. Saiki sampean tak bedheki. Perang Uhud itu banyak sahabat sing melayu gak ketika kalah. Banyak sing kepelayu gak. Banyak, termasuk Sayyidina Utsman. Berarti kan melakukan dosa besar. Ada juga yang sahabat yang dikon Nabi ning dhuwur gunung. Menang cek kalah dhuwur gunung. Akhirnya bareng amat-amat dicolo donya terus medun. Medun terus ninggalo area sing ditentokno Nabi. Akhirnya wong Islam kalah. Wae singkat cerita ngeten. Tapi ambek pangeran kayak Sayyidina Utsman di sepuro, melayu di sepuro. Apa meneh Sayyidina Utsman jelas di sepuro. Makane kula ora seneng nek ana mubalek kiai pidato. Perang Uhud tuh kalah mergo salah sahabat ngene-ngene. Oke, memang dalam konteks ini sahabat salah, tapi salah sahabat itu salah wong kafir. Saiki salah sahabat paling melanggar perintah Nabi sing kecil-kecilan. Kaya netep ning dhuwur gunung. Salah wong kafir melanggar perintah Allah Rasul, malah dene ora percaya nang Allah. Salah ndi saja. Makane nak ngaji ku hata. Wong salah sahabat eling kok salah wong kafir. Gak eling apa-apaan piye kok ngono apa-apa. Lho saiki salah sahabat medun ke gunung mbek salah wong kafir jek kafir lho salah ndi? Ayo jawab. Salah wong kafir, salah sahabat malah melanggar sithik-sithik pemerintah. Salah wong kafir kepen mateni Nabi. Saiki salah wong kafir wis salah sahabat gede ndi? Gede wong kafir. Kok iso wong kafir diparingi menang, wong salah luwe
Dia wong pe tau mikir ngono. Gak tahu berarti bakat mubalagh kira bakat ulama. Jadi gak detail, senengane ku gak. Lho ya sampean saiki pikir. Nak kowe darani perang Uhud mergo saleh sahabat mek wong kafir saleh akeh ndi? Ayo sapa sing tau mikir? Nak tau mikir tak apresiasi, berarti ke bakat ulama. Sebab itu pangeran dawuh innal ladzina tawallaw minkum yaumal taqal jam'an innamastazallahum syaitanu bi ba'dima kasab. Terusane ayat wala qad afallahu anhum. Wong-wong sing pas perang Uhud ku keplayu iku sakjane iku ora perkara dekne iku kalah mbek wong kafir. Aku mihak wong kafir ku ora jare pangeran. Bi ba'dima kasab. Ada sebagian dosa kecil yang saya hisabkan saat itu. Terus Allah memaklumatkan, mengumumkan walakot afawa anhum tapi la iku wis sungguh kot yo sungguh kaya lafi khusrin yakti kot yo yakti sungguh-sungguh Allah telah maaf. Karena apa? Sak keliru-keliru de sahabat tuh cek keliru wong kafir. Mulane kula ora seneng nek ana wong crita Nabi Adam. Nabi Adam dosa, kok mangat wit khuldi. Lho iku mbahmu kok men mbok rasani wae. Mulane akeh kiai ra barokah anggere pidato ngrasani bae. Wong mbam sing parmene mbok rasani rapati duwe etis kok nabi mbok. Wong iki crita Nabi Adam dosa mangat wit khuldi. Lha wong kok tukang ngrasani iki. Bae. Kula boten nate crita ngoten. Kalau termasuk putu yang punya etika, jadi betul nanti. Nak kepeksa cerita kudu khatam, syaratnya kudu, yaitu wa aso adamu robbau bahwa summa jitabahu robbuhu fataba alaihi wa. Kemudian barokah salah itu malah Nabi Adam diparingi tobat, jadi pilihane. Mergo umpama Nabi Adam ning swarga kegiatane mangan turu. Nak ning donya kan berjuang. Iku luwih seru. Mulane jare ulama-ulama hakikat umpama aku dadi Nabi Adam, ora trimo mangan wit khuldi sito. Sak kebun tak antek. Benang lahir kesayangane Allah yaiku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kecara ilmu hakikat sudah dalam rencana Tuhan juga ono Nabi Muhammad ning bumi. Cuma pangeran ngusir Adam ora ono alasane kan ra pantes, dibikin alasan itu. Pantes-pantes iku salah. Tapi Adam salah murni ya ora pantes. Hawa sing dikon salah. Pikirannya Hawa itu langgil bah cara saiki. Wong wit swarga kabeh oleh, wong ngekeki kok ora menisan, wis kabeh oleh ya oleh kabeh. Adam cek bantah, lha wong kabeh oleh dilarang sitok kowe kok ora iso ngempet. Lha wong kabeh oleh ada sitok dira oleh ora menisan. Lha iku debate ngono-ngono. Dadi Nabi Adam cara berpikir, oh. Lha yo wong kabeh ora apa kabeh kok oleh ora oleh sitok turuti wae. Jadi Siti Hawa orang ngono, ya wong ngekeki ora sampe. Akhirnya sepakat dia ngene, tak turuti tapi ojo tenanan. Jadi ojo tenanan ngicipi iki. Mane disebut faza niku ngicipi. Ora terus lahap koyo rugen uga gak koyo. Napa? Ngicipi. Ngicipi ora tenanan napa? Iki penting kalau critakno. Jadi kalau kadung cerita Nabi Adam kudu khatam. Karena kalau ndak khatam berarti iki cerita dosane Nabi Adam. Putu elek, napa? Lan ora barokah umbahe, umpama Mbah Karmene mbok rasani kudu dosa iki nabi. Mane kudu mbok terusno fatalaq ada umir rabbihi kalimatin fataba. Pun kula balekno malih. Sehingga keyakinan ahli sunnah setiap ada sayyi'ah yang menjadikan orang ahli nar itu maknanya sayyi'ah adalah kekafiran. Napa? Kekafiran. Misalnya manja bil hasanati falahu khairum minha wa hum min faza'i yauma idzin aminun wa man jaa bis sayyiati fakubbat wujuhum finnar. Coba maknani sayyi'ah sing sekedar elek. Sapa wonge nglakoni sayyi'ah elek, fakubbat wujuhum finnar mesti mlebu neraka. Berarti kedelok dangdut langsung neraka. Delok wong wedok ning perapatan langsung neraka. Rodok rentenir sithik-sithik neraka. Nganggo dhuwit masjid sithik-sithik. Masjid itu dipangan panitia, pangan pengajian itu ya akeh. Lah kok ora piye misal sampean pikir. Sampean nak sinau bapak kok, tapi sampean aja anut kula. Tapi nak hukum kudu anut. Wong nyumbang masjid mesti pikirane itu dienggo keramik, dienggo alat wudu, dienggo bangunan masjid. Terkumpullah duit 100 juta. Kita terus nggo acara makan-makane tok entek 2 juta. Pernah nggak terbayang oleh orang yang menyumbang masjid awal-awal itu yang 2 juta dipakai acara makan-makan? Nggak kan? Padahal yang Bapak Kof itu
Niyatul wakif itu biman zilatin nasis syarek. Teks yang dikeluarkan dari yang wakaf itu setingkat dengan teksnya syarek. Teks nggak boleh dirubah. Maksudnya nggak boleh. Ini kalau suwon siapa saja yang mengurus takbir masjid di sini atau siapa saja. Kalau ada pengajian atau apa itu bikin urunan yang baru untuk pengajian. Karena berarti orang amal untuk pengajian. Jangan pakai kas yang lama-lama. Karena kalau kas yang lama-lama itu untuk masjid. Teksnya untuk masjid dan itu nggak boleh digunakan untuk yang lain. Makanya itu ekstrim betul memang dalam bab fikih. Saya pernah ditanya, ini kisah nyata. Ada tamu saya. Wongnya wong sugih. Kebetulan dekne waras, uteknya waras tapi kelakuannya rapati waras. Dia cerita datang ke saya itu secara posisi setengah waras, secara ilmu setengah waras. Nah ini kisah nyata. Gus, di saya itu ada biasa acara santunan yatim piatu. Undangannya juga untuk santunan yatim piatu itu terkumpul 100 juta biasa. Itu teng daerah yang sugih. Yang datang juga wong sugih. Terus pertanyaan dia, tapi yang 10 juta itu untuk pengajian dan yang namanya pengajian juga ada acara makan-makan, sono anggur macam-macam. Pakai yang 10 juta. Berarti yang benar-benar sampai yatim itu 90. Keren loh, sampai kumpul 100 juta ya. Tapi yang 10 juta untuk tak jawabnya nak. Aku kok kon jawab jujur apa basa-basi perkara tamu. Jujur, Gus. Oh, tak wamu. Wong disebut yatim sing medhit ya lho. Misalnya wong itu CMTA, CPKS, Cek Wahabi disebut yatim ya nyumbang. Tidak disebut pengajian mubalek. Krungu mubalek ke NU MTA nyumbang. Krungu mubalek ke MTA sing NU. Jadi terkumpul banyak itu barokah yang dijual itu yatim. Kok nak yatim sing medhit nyumbang, MTA ya nyumbang, Salafi nyumbang, NU nyumbang, Jamaah Tabligh nyumbang. Kere rukin lah nyumbang. Disebut yatim itu tetap nyumbang kan. Matine atos lah orang nyumbang disebut yatim kok. Artinya apa? Kalimat untuk yatim itu sehat. Paham ya? Setelah terkumpul 100 juta ya berarti milkun lil aitam itu ya miliknya yatim. Artinya kalau 100 juta dipakai yang selain yatim ya harus minta izin yatim. Paham betul? Lha saiki jajal lah wis, terus tak takoki. Aku selain pinter hukum ya pinter ngakali. Tak takoki. Nak tarian gue pengajian untuk dia, wah 15 juta mun ngotot. Tapi nak gue cah yatim 100 juta itu bukti teori saya benar. Ketika disebut yatim itu bedo apa ormas. Bahkan sing biasanya medhit lah disebut yatim itu. Oh nyumbang. Haru kan wong waras disebut yatim. Pemenang sing dibu ayo kan malah. Iku cara nah itu. Itu sampai di Fathul Mu'in dikatakan. Bahkan Fathul Mu'in saking ekstrimnya ada masjid diwakafkan untuk orang Syafi'iyah. Itu orang Maliki, jadi imam di situ itu haram. Orang Hanafi itu haram. Aku di sini rapati percaya Fathul Mu'in. Maksud demi se-ekstrim itu. Misalnya ada masjid tak wakafkan imam Habi Syafi'i. Kok orang Maliki jadi pengurus takmir di situ atau orang Hambali itu tidak sah, tidak boleh. Karena teksnya siapa? Wakif itu menduduki posisi kayak syarek, nggak boleh doa. Di sini aku ya janggal. Sampai tua. Padahal kalau riyen Rais Mu'in, bareng suwe-suwe ora janggal gara-gara situ. Aku dikenalan dokter sugih. Nyumbang. Ndekne iku wong sugih sing berpikir masjid itu dienggo tahlil. Singkat cerita ngamal ning masjid sing ngaramno tahlil. Gremeng kok. Lho karena gak sesuai bayangane dene. Saiki misale ke wong Wahabi, nyumbang masjid bayangane ora ono bid'ah, ora ono tahlil. Jebule dienggo tahlil ke gremeng. Oh, gremeng. Ya Allah, sarang bid'ah naudzubillah nangis. Saiki waliane ya sama. Kowe wong NU nyumbang masjid, pikiranmu dienggo tahlil. Jebule nek ngono dikuasai pengurus haram tahlil. Ya Allah iku masjidku. Sehingga karena tadi betapa pentingnya nasus syarek, nasul wakif. Karena wakif ini ya punya karep. Dia bayangkan kebaikan tentu versinya dia, itu paham ya? Bayangkan pengajian ya versinya dia. Bayangkan kebaikan ya versinya dia. Ya cuma anak contoh Mu'in itu kula rada rapati cocok, tapi kula hormat sing aran Mu'in ulama. Nak Syafi'i Maliki Hanafi kan mirip-mirip lah aja. Contone aja iku, maksudnya contone iku aja iku. Kayak contohku sing terakhir wae iku rada. Ya rada pas.
Lho ya, kan ekstrim. Ayo jajal sampean, misalnya sampean nusuke. Dokter nusuke. Masya Allah, keliru ngamal. Sampai saking kelurune ngamal baru kayak itu pulau. Munggo, munggo. Lo jadi duit yang sama tak subhanallah jiran. Mau kowe kakek syarat aku perkarane kok. Suatu saat madzhabku itu aku muni getun meneh. Ngamal kok getun. Lu tapi cara wong sing beda madzhab getun tenan. Sampean berkeyakinan tahlil itu baik. Terus masjid itu dikelola orang yang membid'ah-bid'ahkan tahlil, ikhlas tak? Enggak jawab ya, enggak usah jujur. Atau sebaliknya, sampean berkeyakinan sekali kalau tahlil itu bid'ah. Baru itu dikelola takmir, sing tahlil. Ya Allah, jadi sarang bid'ah. Wakullah bid'atin dolalah. Sehingga diatur oleh fikih kalimatul waqif atau nasul waqif bimanzilati nasis syar'i. Nah sekarang bayangkan dijual yatim, acara santunan yatim piatu. Aku yakin beda ormas, beda karakter, beda model disebut yatim itu mesti kepengen. Tapi nak disebut pengajian, kiainya sopo dulu. Wong alumni pondok tertentu wae di pondok ahli sunnah di pidatoni pondok sing beda gremeng kok. Ayo jajal misalnya daerah Rembang, hormate mbek wong alim. Terus dipidatoni wong sing terkenal selawat tertentu, gremeng. Nggih mboten. Daerah tertentu sing seneng macak-macak ngoten niku terus dipidat ya beda-beda, mesti tak kan panjang. Tapi sing sugih wis sae tenan. Lah nggih Gus kula takoki wis mama. Tapi kadung kula lakoni. Wis wong sugih ijo nggih Gus tak ijo. Nangis ta. Kok umroh tak ijo. Ya wis tak ijo. Terus tahun ngarep Gus nek ana pengajian tetep pengajian tak bayar dhuwit dhewe kok waras. Berangkat pun setengah Gus. Maksudnya wis mamang. Alah ta ora, alah ora. Engger takok kiye-kiye dijawab halal. Sadate ngono ra. Tapi dekne cek mamang. Jawabe bahasa basi tak tenang. Nek kula cangkem elek tak jawab tak. Jujur. Tapi takok bahasa basi apa tenang, tenang. Jawab. Obat alhamdulillah kok tobat. Ini penting kula aturno karena kita harus terlatih dengan hukum. Kalimatul waqif itu bimanzilati nasis syar'i. Makanya kalau wakaf itu berat sekali. Misalnya wakaf untuk masjid enggak boleh. Untuk musola itu enggak boleh karena di bawahnya. Tapi kalau wakaf untuk musola dipakai masjid malah boleh. Itu sampai ada aturan. Merubah wakaf itu boleh kalau minal adna ilal a'la, dari rendah naik ke atas. Tapi kalau minal a'la dari atas ke rendah enggak boleh. Itu jelimet sekali kalau dampak bapak. Dan lucunya makanya saya itu tidak cocok yang contoh Hanafi Syafi'i tadi. Sebenarnya kalau kita mungkin contohnya kayak yang saya utarakan tadi. Di zaman akhir kan banyak firqah yang jelas-jelas ekstrim. Sing sitok darani misalnya tahlil sunat, sing sitok darani bid'ah. Ini kan nggak bisa disatukan. Tapi wong do lali waqife itu jenis apa ngono. Lan kula ning masjid sing waqife jenis anti tahlil. Kula ape tahlilan ya wedi wong ora ikhlas malah repot. Atau sebaliknya. Wakif itu punya posisi penting loh dalam bab wakaf. Dan tadi sampai dikatakan bahwa nasnya wakif itu bimanzilati nasis syar'i. Makanya di Fathul Mu'in itu ada perdebatan. Kalau orang wakaf ke masjid kemudian dia ngomong gini Kiai Abu, untuk kemaslahatan masjid. Wah itu paling ngel-ngel wong. Tapi ngenakno panitia. Panitia kan kemaslahatan masjid bar Jumatan nono kultum ya oke gue nyangoni kiai. Maslahate bar Jumujum apa subuh nono kultum ya. Itu malah enak. Makanya kiai saiki pinter teng daerah kula kiai pinter ngerti wakaf. Wong awam mbah niki kangge masjid. Terserah nadir ya Pak ya. Nggih terserah. Mergo dene wedi. Wedi mengikat ta. Napa? Wedi mengikat. Lho kula nu ngrasakno Kang. Kula sebagai wong sing seneng ngaji. Nggih seneng ngaji. Niku ngamal dhuwit yang tidak berbau untuk ilmu itu ya berat. Kulo biasa tuku kitab kerdusan. Daerah tertinggal kulo tukokno pesolatan, tak tukokno akidah lamun kerdusan tak bagi ning desa-desa tertinggal. Saya itu merasa nyaman karena ini ilmu akidah. Tapi misalnya kok krungu dhuwitku terus niku. Dikira rapat terus rapate ben gayeng makan-makan langsung tolong. Aku pakanan wis sirahku ngelu. Dhuwit sing tak ngamal lo diku acara makan-makan. Apa ra ikhlas wis tak amal lo ikhlas kok keberatan. Menawa wali ada sampai harus seneng mangan-mangan.
Krungu duwike digo tuku kitab, aku ro kitab wis ngelu. Kok ora iso maca. Aku walian iku dadi. Tapi apapun itu, posisi wakif ini biman zilatin nasyara. Ini yang harus. Ewae kula suwun siapa saja yang ngaji saya. Nah, ono duit masjid yang sudah kelewat-kelewat. Usahakan jangan dipakai transaksi yang baru. Kalau ada pengajian, bikin urunan lagi. Karena yang sudah lalu ada yang diamalkan sesuai niat untuk fungsi yang itu di Masjid Palangkaraya itu pernah ada takmirnya Palangkaraya mana itu Kalimantan. Ada di antara takmirnya saya kenal karena dia peneliti Islam, dia S2, dia pokoknya pinter lah, tiangnya pinter. Itu di saldo itu 700 juta, saldo itu 700 juta, itu suka. Di situ banyak sarjana Al-Azhar, banyak juga yang ulama lokal tanya, di antara yang ditanyakan saya, boleh nggak ke situ untuk masjid-masjid yang terbelakang, yang di daerah-daerah tertinggal, karena masjidnya itu sudah tidak butuh bantuan. Nah kalau itu bandingannya malah enak, boleh kata saya, karena sama-sama masjid dua bandingannya nganggur sama dipakai. Tentu yang ngamal itu ingin ngamal karena ingin dipakai kan. Kemudian saking banyaknya saldo nggak dipakai, lah itu perbandingannya nganggur sama dipakai. Meskipun ada nas, ini tak amalkan masjid ini. Tapi kata ini kan bandingannya dipakai kan tetap. Paham ya? Sementara saking banyaknya saldo nggak dipakai. Ada masjid-masjid daerah yang tuh, lah kalau itu saya milih gak apa-apa dipakai masjid-masjid daerah itu karena bandingannya itu nganggur sama dipakai. Paham ya? Jadi itu beda sekali. Terus sama-sama masjid. Tetap kalau sama-sama masjid kan bandingannya nganggur sama apa mana nak 700 juta ditabung nang bank. Duit dikelola terus ra dadi masjid. Malah panjang. Ya saya bilang ini ijtihad. Kamu tidak harus setuju. Cuma kalau saya dalam konteks ini bandingannya nganggur sama di pun kalau terang masalah akidah Ahlussunnah ya. Ini masalahnya terkait dengan tradisinya ulama. Kayak tadi ya. Ini idil mujrimun kan artinya ayil kafirun. Nggih, sinten? Orang-orang kafir. Sama dengan apa wa man jaa bisayyati fakubbat wujuhum finnar. Siapa saja sing nglakoni sayyi'ah keelekan mesti dijungkelno ning neraka. Kubat itu dijungkelno. Padahal semua orang Islam pernah sayyi'ah enggak? Pernah apa sering? Wah, itu antek jungkele umpama asal maknane napa? Sayyi'ah. Makanya sampean delok di semua tafsir ahli sunnah. Sayyi'ah ayy syirki awil kufri, bukan sekedar sayyi'ah maknane apa? Dosa. Ada lagi ayat sing walaisatit taubatu lil ladzina ya'malunas sayyi'ah hatta idza hadara ahadahumul mautu qala inni tubtu. Nah, saya sama tak bedheki. Orang mukmin yang dosane gede kaya apa iso tobat ora? Bisa. Coba kalau sayyi'ah maknane semua sayyi'ah. Ayat itu berarti maknane piye? Walaisat lan ora sah utawa ora ana apa atau batu tobat. Ora sah lil ladzina ya'malunas sayyi'at bagi siapa saja yang pernah melakukan beberapa keburukan. Padahal untuk beberapa hanya butuh 3 kali. Jamak itu butuh berapa kali? Salam ping pira? Oh, ribuan. Sedina esuk ora belajar bojo salah, ngamuk bojo salah, turu wae blojo salah. Ibu ora krungu. Itu andekan sayyi'ah di situ maknanya tidak kemusyrikan, berarti maknanya itu siapa saja yang pernah berbuat sayyi'ah kesalahan dan jumlahnya sudah banyak maka tidak berhak tobat. Wong ayate wale satit taubatu lil ladzina ya'malunas. Sehingga ulama ahli sunnah itu khas kalau menafsirkan ayat seperti ini sayyi'ah artinya syirik kafir. Bukan sekedar mutlakul dzambi atau mutlakul maksiyah, sekedar dosa atau sekedar Nah Imam Suyuti itu termasuk imam yang konsisten gitu. Dia enggak pernah keliru ketika nafsiran saya kayak ini. Idzil mujrimun ayil kafirun. Dia tahu betul kalau maknanya mujrimun itu wong sing dosa. Tapi kalau sekedar dosa dia mukmin itu tidak sampai ngalami naqisu ru'usihim inda rabbih. Itu aswaja tenan. Apa? Ahlussunnah tenan. Ini penting kalau aturno karena sekarang tuh banyak orang yang apa ya? Nganggep sidik-sidik itu kafir, sidik-sidik kafir. Karena dia ngira maknane sayyi'ah itu sekedar sayyi'ah, keelekan apa wae diartekno apa? Sayyi'ah. Tidak seperti itu dalam Islam. Masyhur. Singkat cerita ngeten lho.
Allah itu nurono wahyu ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus wahyu itu diantaranya ngeten. Alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidzulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wong sing iman, lan imane iku ora dicampuri kedzaliman, iku sing kok ben aman gak bakal mlebu neraka. Ana catatan tidak dicampuri kedzaliman. Sahabat nangis kabeh. Karena pikirannya sahabat sing jenenge zalim wa usya fi ghairi mahali, sesuatu yang salah itu jenenge apa? Nangis kabeh sahabat. Matur qalu ya Rasulullah ayuna lam yazlim nafsa. Kita-kita ini yang ndak zalim siapa? Semua kita pasti pernah zalim. Engkau turun ayat pada engkau tentang wajibnya jihad, kita enteng jihad paling banter mati. Kon zakat enteng paling banter kehilangan dunia, tapi ini enggak. Orang disuruh iman dan imannya sama sekali enggak kecampuran dosa, mana mungkin kita melakukan itu? Ayuna lam yazlim nafsa. Rasulullah senyum-senyum ngendikan laisa huwa kama ta'nun. Sebagian riwayat laisa huwa kama tazunnun. Itu tidak yang seperti kamu bayangkan. Innama huwa kama qala Luqman libnihi innasyirka lazulmun. Itu tidak seperti yang kamu bayangkan. Dolim di situ sekedar salah itu enggak. Tapi dolim di situ maknanya innasyirka lazulmun. Maknanya ning kono iku maknane syirik. Berarti maknane dia orang yang beriman dan tidak mencampuri keimanannya dengan kemusyrikan. Ini penting kula aturno. Jadi kamu enggak boleh maknani Quran pakai kamus, tidak boleh. Sayyah, boleh sayyah. Kemudian kamusnya bahasa Indonesia kejelekan. Barang maknani Quran sayyah. Lafaz sayyah maknani. Ini wong ahli tafsir kok nganggo kamus. Tidak boleh. Mulane kriminal tenan. Quran kok terjemah nganggo model bodoh itu kriminal. Ora oleh kan. Mergo nek mbok maknani sayyah keelekan berarti wong sing tau elek iku mesti fakubat. Padahal ning ayat iku mufrad kan malah wa man jaa bisayyati fakubat musibah. Siapa saja pernah satu kali saja salah, fakubat ujung finnar pasti dijungkalkan. Ya prono kowe salam ping piro? Ngene salah pun muridé. Makanya kita harus konsisten dalam mempertahankan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Mergo iku hadis sahih ning Bukhari ning Muslim ketika sahabat mengira artinya zulmin adalah dosa. Kanjeng Nabi ngendikan laisa huwa kama ta'nun, itu tidak yang seperti kamu maknani. Innama huwa kama qala Luqman ibnihi innasyirka la zulmun. Jadi maknane salah itu adalah kemusyrikan. Bon clear ya. Mulane temen iki Imam Suyuti idzil mujrimun ditafsiri kafir. Ojo malah mbok protes. Mujrimun itu lafaz umum, maknanya siapa saja yang dosa. Kenapa menjadi sempit jadi kafirun? Pertanyaanku kenapa otak kamu yang jadi sempit? Itu cara tau ngaji kecangkeman. Kalau sering diundang narasumber jadi tafsir, tapi kalau jarang angger sing pembandingnya ra level rata. Ora krana sombong, mari mantul. Wong kene sing hafal Qur'ane ra mlete, kono ra hafal kok mletene ra karuan. Ulama dulu itu kurang berani menafsirkan, harusnya berani. Wong dhisik duwe khosyah takwa ape ra duwe. Lane ke wani wae wong nekat. Sembrono. Maknane Quran ora kok ra iso mbok kamusno terus sayi'ah goleki ning kamus kejelekan terus wa man jaa bi sayyi'ati siapa melakukan kejelekan fakubat tujuh benar pasti jungkal ning neraka. Yo kacau. Sayi'ah di situ itu artinya kemusyrikan. Itu gak ada ayat wali satit taubatu lilladzina ya'maluna sayyi'at. Coba kalau sayyi'at di situ artinya kejelekan. Siapa saja yang pernah berbuat jelek sudah enggak bisa. Kacau enggak? Kacau dan itu khorqun lil ijma' itu menentang ijma'. Jelas ijma' ulama angger wong mati iku cek berhak napa? Makanya ini ekstrim ya. Seperti ini kita harus kuat, lebih kuat lagi ketimbang saya. Teman harus lebih kuat. Pemene wong nak ra ngalim kan luwih nekat, harus lebih kuat. Wong nggih, Bang. Wong ra ngalim ku penting. Wong ngalim ku repot, kakean hati-hati. Mulane premanem manfaatno. Kulo niku hormat sampeyan preman piye-piye Islam tau ditulung mbek preman. Bapak anu nak cerita kulo, angger kiai, wong kiai tenan niku ana preman sing seneng. Iku sunahe pangeran. Tak senajan to kiai ini ora pati seneng preman, preman niku nakal. Kanjeng Nabi niku musuhe akeh, senengane nyidoni Kanjeng Nabi. Nabi nate sujud iku ya dibreki tletong unta. Mangkelno.
Sing iman niku Abu Bakar wonge alusan, Abu Dzar yo alusan, Bilal apa meneh gak alusan. Sumpah. Suatu saat mlaku-mlaku ora Umar. Umar itu kan gelut. Dekne iku untuk mangan iku nak bar gelut. Dadi ning ukat pasar ukat iku ono grup. Terus saiki kaya apa ning Kiban apa kan. Wampret apa kene apa. Lah Umar iku ning pasar ukat iso ono agar sing juwaduk iku. Saji Nabi mikir, bareng Umar gelute menangan. Muga iki sing Islam yo kodak. Akhirnya Nabi udah mau spontan. Allahumma aizal Islam di Umar. Kemuka Islamu mulia mergo Umar. Kaki buta wong gelut ora buta. Yo, mulane ku sirine kiai kenapa kiai ku nek untukan gelut ora pati gede. Iku yo penting ya kena jadi ilmu macam-macam. Singkat cerita itu Umar Kanjeng Nabi ku ning riwayat nek ora salah iku ndonga Kemis, Umar Islam Senin atau Senin Islami Kemis. Pokoke 4 hari. Iku dongane Nabi efektif. Ora koyo kowe 40 tahun. Iku ana sing nyekseni. Nyekseni dongane sinten? Nabi. Kanjeng Nabi. Lala koncone Umar. Kanca ya kanca rontok preman tapi wis Islam. Singkat cerita hari keempat nomo pinten. Kancane ngandani, "Absyir ya Umar. Kowe untuk dongane Nabi kok Islam." Wong aku ben mateni kepala kok. Singkat cerita Sayyidina Umar membawa pedang ben mateni Kanjeng Nabi. Dua soba itu di sini ada orang yang sekarang jadi kafir. Maksudnya Kanjeng Nabi Muhammad. Mulai dhisik wong bener dianggap kafir. Mulane kena dianggap kafir wong-wong kelompok tertentu tenang ae. Mulai dhisik wong bener ya dianggap. Nabi Musa iku rak nabi. Jare Firaun yo dekne. Wis jelas ayate. Aku iku nabi diutus pangeran ngandani kuwe jare Nabi Musa. Jare Firaun dia alam nurabbika fina walidau walabista fina min umurika sinin wa fa'alta fa'alatakallati fa'alta wa anta minal kafirin. Firaun darane Nabi Musa kafirin. Mulane ajaran kafir tenang. Berarti kowe Nabi Musa sing darani kafir. Ya ora, aku ora muni ngono. Tapi jelas tenang ae, napa? Tenang ae. Dadi wong saleh dikafirno iku tenang ae. Nabi Musa kalimu wa sofi wa iku diarani sing darani. Lah nek dikafirno tenang. Ana kancane sapa? Musa. Ya dadi ana kancane sinten? Musa. Oh jelas ayat ya. Wa fa'alta fa'alatakallati fa'alta wa anta minal. Bon singkat cerita. Akhirnya Umar itu apa golek Kanjeng Nabi apa dipateni ya. Ning dalan ketemu kancane takok. Kowe golek sapa, Umar? Golek Muhammad. Mergo kene, ya ndekne gawe soba iku ajaran sing semlanceng. Apa kowe golek Muhammad? Adikmu kandung wis sanut Muhammad. Adikmu sik urusi apa kowe ngurusi Muhammad? Singkat cerita, moro nang omahe adik. Adike udah bojo sing wis mukmin. Delala pas di dalamnya itu ada latihan ngaji. Yo ngaji diulang Quran terus dirungokno. Ora mau podium ngaji di sini pokoke ngaji. Ngaji beda pengajian, ngaji yo ngaji ae. Singkat cerita dhisik kan Quran naskahnya ditulis teng kertas. Singkat cerita Umar sempat krungu. Oh ma anzalna 'alaikal Qur'ana litasqa illa tadhkiratal liman yakhsha tanzilam mimman khalaqal arda was samawati wal ardh. Jadi sempat sampai nara salah sampai lahul asmaul husna. Pokoknya dia sempat krungu detek. Toha ma anzalna 'alaikal Qur'ana napa? Aku ora nurono Quran ben kowe celaka Muhammad. Illa tadhkirata liman yakhsha. Quran iki ngekeki peringatan wong sing di mental khusyuk. Umar mlebu gelut mbek adike. Gelute iku perkarane iku ora kok perkara adike kafir. Dekne adike iku endi kertas sing mbok waca mau? Kowe mau maca apa? Jare adike, enggak Bang, kamu itu kafir. Kamu tuh enggak boleh megang naskah ini karena kamu najis, kamu kafir itu. Lan ini peringatan bagi kita. Kowe ora usah debat. Nek Al-Qur'an ndak wudu barang lha opo karene. Pancen nak dalile sori ku ora ono, tapi kunane kuno wong saleh nek nyekel mushaf iku wudu. Kowe ora usah takok siji-siji takok dalil. Takokmu kemungkinan loro, sombong ta ora ro. Nek ora ro ya ora berak debat, sombong ora berak bener. Bang, dari takokmu iku kemungkinan loro, sombong, wong sombong ora bener. Utawa kowe pancen ora ro dalile, ora ro kok ngajak debat. Debat ku padha roe, padha alime ku jenenge. Dadi babak. Nek ora roh ketemu wong roh jenenge ngangsu kaweruh ora kok. Singkat cerita gelut. Bareng gelut akhirnya adike wedok kompromi. Yes ngene Kak. Kowe oleh maca naskah iku syaratnya ke wudu sik terus adus sik terus wudu. Mergo kowe ku najis. Umar wudune gelem. Pancen mau efektif. Yo.
Betapa Quran. Makanya kata Syekh Mutawalli Sya'rawi itu, Quran itu punya infialat, punya kemampuan bekerja efektif. Bahkan kepada orang kafir. Kata Mutawalli Sya'rawi itu bahkan kepada orang kafir. Umar itu sing ambisine mateni adike. Saiki rubah ambisine penasaran kepen roh naskah iku. Naskah wau, naskah Toha wau. Singkat cerita, dekne adus. Dia kalah egone ku kalah ambek krungu Quran iku. Kan adus-adus. Terus diwaca, bareng dikekno mbak adik, bareng-bareng adus. Memuangi semua. Mahadza min qaulika. Jadi gak mungkin karangane manusia. Iman terus aina Rasulullah. Jadi semuni Rasulullah fi dari al-Aqab. Parah ini masyhur dengan riwayat karena Nabi hanya sekitar orang 4 atau orang 12 itu. Beberapa sahabat menyarankan Nabi itu sembunyi. Di situ ada Said Hamzah yang sudah mukmin. Kata Said Hamzah, "Ya Rasulullah, kamu tidak usah sembunyi. Saya menghadapi Umar. Jika macam-macam dia saya bunuh." Jadi nadat Arab. Singkat cerita, ketika Tororo dibuka, yang buka Said Hamzah terus. "Kamu mau apa Umar? Saya mau iman." Iman begini. Itu detik itu juga setelah iman, gue pedang marahnya Abu Jahal, Abu Lahab macam. Gue nak ganggu Rasulullah Muhammad apa? Gue apa diparani sitok. Sehingga karena Kanjeng Nabi wis di backingan Umar, itu ana ayat fasda bima Umar. Kowe ora usah ndelik, Mas. Saiki wis ana Umar. Lah saiki ora. Preman iku zaman nakal malah kiwa ning perapatan. Bareng tobat nyapu masjid. Lha iku ra pas. Mestine tobaté tetep ning perapatan, medek-medekno wong sing ijek malak. Paham? Tapi kula mboten fatwa. Orang zaman preman malah ning perapatan nganti wong wedok liwat wedi wong go dhuwit wedi barang tobat nyapu masjid. Akhirnya anak buah nerusno pemakan. Paham? Kacau tobat niku tapi lumayan. Mestine sebagaimana dia menghidupkan pemalakan, tobatnya yang menghentikan pemalakan. Kaya tobatnya Wahsi mateni Said Hamzah, ahabban nas ila Rasulullah. Tobatnya dekne sumpah pe mateni abghadun nas ila Rasulullah. Akhire dekne iso mateni sinten? Musailamah napa? Al-Kadzdzab. Khalid bin Walid iku dhisik sering mateni wong Islam. Mergo dekne panglima wong kafir. Bareng dekne tobat dadi panglima wong Islam. Gua Anas dekne ambek wong kafir. Terus saiki ora. Malah kene perapatan bareng tobat terus nyapu masjid isi jeding. Terus dadi wong lemah gemulai. Repot. Mestine ora ngono di tempat kerjane dhekne tetep ngantor. Akhire pemalakan. Saiki ngadepi sakjane iki kula mboten fatwa. Maksudnya iki sakjane. Dadi babak napa? Ya dadi kula suwun sampean jangan mudah percaya sama orang-orang yang mengatasnamakan tafsir atau ahli tafsir, kemudian dia menafsirkan dengan kamus. Tidak bisa. Tafsir itu riwayat. Mangqala fil Qur'an bi ra'yihi falyatabawa maq'adahu minan. Orang yang menafsirkan Quran dengan pendapatnya sendiri tanpa bersumber riwayat, maka berarti pesan satu tiket menjadi ahli apa? Nak nuruti sayyi'ah secara kamus ya keburukan. Paham ya? Tapi tidak bisa kamu artikan keburukan. Kalau kamu artikan keburukan berarti waman ja'a bisayyi'ati faqubat ujung benar. Siapa yang pernah satu kali melakukan keburukan pasti terjungkal. Oh itu ya repot ora ono ngene. Wis jelas kan Nabi sering ngendikan, wah pangeranu saking ghafure nak bengi arep-arep. Apa inna wa ta'ala yabsutu yadahu bilaili ya tuba musiun nahar wa yabsutu yadahu bin nahar ya tuba musiul lail. Pangeran ngenteni bengi, nak sing rino salah dinteni bengi, nak sing bengi salah dinteni. Semua itu dinteni. Nak ono sayyi'ah itu dinteni. Berarti sayyi'ah sing mesti neraka iku maknane sayyi'ah dosa kafir utawa dosa musyrik. Lagi maknane Imam Suyuti walau ta'ra idil mujrimun ayil kafir. Mohon paham ya? Nggih jelas ya. Temriki nggih sami. Wa dzuqu adzabal khuldi bima kuntum ta'malun. Ta'malun niku apa? Ora kok semua kejelekan mboten minal kufri wa takdzibi. Dosa sing mari abadi ning neraka siji kafir, wa takdzibi mendustakan para rasul. Ning kene ra iso mbok contohno korupsi, tambodoni dhuwit masjid ora iso, iku tetep mlebu swarga. Kok ya disiksa ning neraka, tapi ora waduku adzabal khuldi, tidak siksa sing napa?
Abadi sing abadi gini kita minal kufri wa takdzibi. Jelas ya? Lu tenang to, Rom. Lu aku ora gawe-gawe ini jelas. Bima kuntum tak malun artine napa to, Mriki? Enggak yang siksa abadi. Bima kuntum tak malun minal kufri wa takdzibi iku dosa kafir lan dosa gorohno ros. Tapi nak dosa timo ndelok wedok ning perapatan, ya paling dibetheti malaikat. Iku wae kok kena diakali mau, nak sampe mati konto tagamu. Lah kecuali tagamu jujur, kok malaikat yo jujur. Tapi saya nyeksi karena dibayar. Kok malaikat lapure yo. Malaikat ada nih, tapi kowe ora usah muni nak cak bayar. Dadi sak bodhone pesan lengkap lah. Napa? Malaikat itu wah sakit, bodan-bodone ya wong. Ya yen malaikat itu benten mbek manusa, jadi mboten lugu malaikat niku napa? Malaikat itu sampeyan tak critani, malaikat itu lugu. Malaikat iku ora parek malaikat. Ku akeh gambar purna ning kamar ora iso. Sayyidah Khadijah iku belajar karakter malaikat. Apa sih? Karakter malaikat. Termasuk di situ dijelaskan malaikat itu ora siap lho aurate wong wedok. Aurate wong lanang ora siap, tapi ora siap aurate wong wedok. Singkat cerita itu beliau kan nikah mbek Nabi itu umur berapa? 40 ya. Nabi dinikahi umur pinten? Selawe nikah itu Nabi selawe. Khadijah itu yakin betul kalau ini calon Nabi karena semua calon Nabi kan pasti sudah ada irhasat, sudah ada apa? Alamat-alamat muqaddimah, apa alamat-alamat muqaddimah. Masyhur kan Nabi kalau di Syam itu ya dikawal mendung macam-macam lah. Pokoknya sudah ada. Singkat cerita Khadijah itu mikir baru dirabi 15 tahun kok ora ketok dadi nabi. Jentente ini kok gak ada perkembangan. Jadi itu ya lucu. Padahal dekne iku sampai ngirim Maisarah itu budake dekne pembantu. Maisarah jeneng lanang. Jeke kawal Muhammad ki ropoe critakno. Iku masyhur terus. Tuti luhul qamama tuti uhus sahar. Terus nabi nak lungguh ning wit. Kok misale srengenge kok kulon, nabi kok lungguh kok kulon. Iku dahane iku pindah kok kulone Nabi, ben Nabi ra kena srengenge, ora kok Nabi sing pindah. Dahane iku pindah nglindungi napa? Nabi. Singkat cerita iku wis meyakinkan kalau itu calon Nabi. Bareng denteni 15 tahun kok gak Nabi. Kan 25 diangkat jadi Nabi 40. Berarti Khadijah kan kudu jaga mamange pinter. Iya iman tapi kok ora ono perkembangan. Bareng pas 40 tahun niku Nabi faja'ul wahyu masyhur. Ya beliau mulai senang nyimpen iku kira terus faja'ul wahyu. Ketika jadi nabi terus kodone Khadijah aku iku wedi ketemu malaikat mati. Aku wedi nek aku jabut nyawa. Mulane syaratnya nabi kudu ra roh. Mergo syaratnya nabi ku ummi. Dadi nabi ku ora roh nek malaikat Jibril. Yang ngene malaikat mati. Mulane wedi mlayu. Ora wong saiki ngaku nabi jumpa pers. Ora ono nabi syaratnya. Nabi ku syaratnya ummi kudu ra roh. Makun tata drimal kita bualal iman, syaratnya Nabi itu roh, Nabi kok syaratnya Nabi justru roh, justru itu jujur loh. Syaratnya dari Nabi itu makun tata drimal kita bualan iman. Melayu Nabi melayu kemudian pada Khadijah dasiruni zamiluni. Aku kemulia aku itu wedi. Jangan-jangan seperti aku malaikat mati, apa matanya aku? Ora mas, kowe iku wong apik, ora bakal ngene-ngene. Khadijah dikandani cek wedi enak. Sing lucu itu Khadijah. Ya ngene, kapan-kapan nak balam iku teko. Soke ku kanca. Malaikat balam iku teko kondak. Yo jare kan. Tapi Khadijah wis duwe referensi kriteria malaikat. Barang. Iki Jibril teko. Maksudnya kancaku teko sing jare jenenge Jibril teko. Khadijah mangku Nabi. Terus sebagian pupune itu dibuka. Faka syafat anfasidhiha. Pupune dibuka. Cek ketok. Gak ketok saiki mlayu. Ditutup nah, ketok ditutup sampai pentul. Nara pupu muta-muta. Tak terima melayu langsung lara malaikat. Semenjak iku Khadijah iki mane tenanan. Ngerti nak nabi ku ummi. Yo ora ro nak Khadijah buka buku mulane jare Khadijah gak mungkin Muhammad nggodoni dene ku ora ro. Definisi malaikat yo ora ro, kriteria trikku yo ora ro. Dalam wijek. Dari malaikat ku dari balam wijek. Jek. Aneh jek.
mulai dibuka-buka sithik. Bareng wis terbuka tenan, ijek mlayu. Ya iku malaikat, umpama setan dulu aku seneng. Jadi malah dari cerita, mulane ngaji nganggo riwayat. Kowe ra iso maknani ngaji nganggo sakarepmu. Mulane kula suwun innamal ilmu bir riwayat, ilmu butuh riwayat. Mulane wonten kata-kata teng Sahih Muslim, inna hadzal ilma dinun fangzuru amman ta'khuduna dina. Ilmu ini agama, maka kamu lihat dari mana kamu ngambil apa? Agama itu kamu ambil dari. Ini penting kula aturno karena kalau tidak seperti ini kita habis. Ya mau maknani Quran nganggo kamus. Aku kamus saya maknane yo elek. Yo to. Tapi makna elek yo ora salah, tapi nek nggo maknani ayat Quran iku salah. Karena itu punya akibat di akidah siapa saja sing elek terus kafir. Makanya sekarang banyak kelompok takfir yang berdosa gede kafir. Mergo maknani sayyah iku asal elek jadi mereka lupa bahwa Kanjeng Nabi tahu nyalano sahabat ketika memahami zulmin semua kejelek. Terus dilurusno mbek Nabi ora ngono maksudnya. Zulm ning kono maknane kafir. Kama qala Luqman ibnihi innasyirka la zulmun. Pun clear ya dadi. Lane teng mriki wazuqu adzabal khuldi wong kudu ngrasakno siksa selawase bima kuntum tak malun. Kalau secara makna umum apa? Sebab apa saja yang kamu lakukan. Tapi itu tidak khas ahli sunnah wal jamaah. Imam Suyuti nafsirin apa? Minal kufri wa takdzib. Dosa sing mari langgeng ning neraka, siji kafir, nomor loro mendustakan para rusul. Mun jelas ya, ora sekedar napa maksiat. Nek sekedar maksiat iso ditobati. Lan ora dadekno abadi ning napa? Neraka. Tapi tetap tobat aja terus-terusno. Ora mbuka kesempatan. Tapi jelas ya niki mun paham nggih dados niki khas madzhab napa ahli sunnah napa? Wal jamaah. Jadi mujrimun sing abadi neraka iku kafirun. Wadzuku adzabal disiksa selawase bima kuntum ta'malun ya minal kufri wa takdzib. Iku kafir lan goro. Pun jelas itu. Nggih kudu ngoten sampean kudu ahli sunnah tenan. Awas. Wong 73 sing slamet mesti tok napa? Wong ngaji sore tak tambahi mau tenan ya termasuk Islam napa? Mbok mlebu sing mlebu ahli sunnah sing piye ora roh dilebokno. Nah, mlebu ki napa? Kok wingi diskusi. Caca iki urip. Jeneng digawe-gawe dhewe kadang menjebak takon. Gus, Islam jenengan Islam opo? Yo Islam ra kafir. Mesti kategorine lho sing opo. Islam ora kategorine. Garis keras atau garis lurus? Apa sing piye? Jari garis lurus yo penting garis lurus. Jari garis ra lurus, roda nak lurus ra iso mlaku. Aduh, tabara karu-karuan. Ora usah ngono-ngono. Nah, sampean ora usah debat-debat ngono wis ra penting. Penting kowe untuk ridane pangeran ta ora bengi-bengi tangisi dosa mula apa debat ra berber. Mau adu medsos. Pokoknya pangeran terintimidasi medsos. Nangis tak bengi kowe iku statusmu untuk ridane ta ora kok malah geger. Ora karu-karuan zaman saniki masyaallah repot-repot. Innama yu'minu bi ayati rabbun terusno. Mun yakin ya pokoke anggere ana kata napa? Kata sayi'ah ning Quran kok maknane iku sing dadekno abadi ning neraka berarti sayi'ah temen iku maknane napa? Kafir. Tapi nek sayi'ah sing ora dadekno neraka iku maknane sayi'ah sekedar elek biasa. Misale wa jazaa'u sayi'atin sayi'atu mislu. Itu berarti sayi'ah biasa. Itu kan bukti bahwa walese ra neraka. Kowe nak trimo elek, engko pengiran walese ya elek biasa. Tapi nak elek kafir walese neraka. Lah sampean takok, lha bedakno piye Gus? Yo ngalim kok. Iwak tunggale ngene lho, aku angger ngalim ora bedane dhewe kados ngeten lho. Tak contohno gen paling gampang. Gus Jakarta yo moro ndi? Tak jawab. Aku marene kene iku bingung. Kulo nak darani urikane wetan. Gak nak moro Jakarta iku Pojokjo cek ngulon langit. Langit. Ngulon. Nak moro Kebumen? Ngulon. Cilacap? Ngulon. Banjarnegara? Ngulon. Nah, misalnya terus ngene, Ruhin niku goblok. Goblok gedhe, tak takok. Gus, moro Kebumen ndi ngulon. Lah nak moro Purworejo endi? Wong? Ngulon. Apa Cilacap? Ya ngulon.
Badan negara, ya mulon. Terus bedane apa kabeh kok mulon ngono lho. Kira-kira wong bodho ngono iku kira-kira. Ya akhirnya pinter ya roh dhewe kan mesti jawab kan. Lah iya aku ditakoki, misalnya ana bocah takok, "Gus saya amanane apa ya elek?" Hasanah ya apik. Lah sing bedane apa? Saya sing maknane kafir, mbek saya semenan. Ya bedane ngalim, kira ngalim roh. Ngono lho, dadi kan kira-kira seperti itu. Lah misalnya Rukin takok kula, "Gus Kebumen ndi kula?" Cilacap. Kula. Banjar Negara ya kula. Cirebon ya kula. Sesuai masuk ini. Dasar wong kriting kan gampang masuk. Apa jawab kula terus bedane apa? Ya ora iso dijawab, terus bedane yo roh dhewe iku. Paham? Ya ora ana bedane ya roh dhewe. Lah Quran iki ngene iku, kadang-kadang tak kula sering kan ngisi lokakayar tafsir, jarang teko. Dari 100 undangan paling teko loro. Mergo mangkel, sampai takokane iku mangkel. Ya mergo mau sing takok luwih keminter timbang narasumber. Wah ning dikor seminar nggak sing takok luwih keminter timbang. Ini sing maca kitab sak boto-boto ora nganti mikir ngono kok dhewe pikirane kok ndi. Akhire mangkel terus jarang teko. Karwan ngaji ini jujur, wis ra iso wis ngaji ngrungokno. Tepak paham ora tepak lali wis penak wis pokoke. Tapi kan gak mangkel lo guru, mergo ora takok ora nyoal. Mulane bener Nabi kadang duka inama ahlakal ladina min qablikum kasratu masailihim waqtilafuhum ala abi. Mari wong dunya rusak kakan. Lah Bani Israil ora bulet piye. Nabi Musa wonten orang terbunuh di daerah saya. Pembunuhnya tidak diketahui. Caranya gimana untuk mengetahui pembunuh? Nabi Musa nabi ora intelijen ora bin. Mbah ora tak takok pangeran. Nabi kan mesti andalane takok pangeran. Ora duwe lembaga bin, ora duwe lembaga macam-macam. Terus Nabi takok ya jawab mesti ngono. Tapi pangeran iku yo aneh. Nak kepengin roh sing mateni sapa? Nyebelah sapi. Kan gak ada hubungane. Wong ada jogeman ke nyoal agama. Mulai dhisik agama jawabane ora ada hubungane. Mulane jari Imam Ghazali, khase ulama ora dirumus digawe guyon wong awam perkarane rumus. Kenapa duitmu akeh salat duha? Lho apa hubungane? Kenapa pengen duitmu barokah sedekah? Kan gak ada hubungan. Nah, cara modern ya girokno, tabungno, invest. Agama itu mulai dhisik pancen ora ono hubungane. Jare pangeran nek kepen ro sing nyembel sing mateni iku sapa nyembelih sapi. Ya bener, qalu atattakhiduna huzwa. Jenengan piye? Masa pertanyaan seserius ini urusan pembunuhan mbok gawe guyon. Apa hubungannya menemukan pembunuhan mbek nyembelih sapi? Makanya bener Kak, awal atattakhiduna atas sekolah auzubillah anakuna minal jahilin. Ora aku ora ro pokoke aku. Yo kon muni ngono. Wes, oke nyembelih sapi sing detail. Sapi ku kan yo akeh. Spesifik. Dadi koyo wong seminar tenan iki. Kalau nek jarang teko seminar ku, sine mulane aja undang meneh. Kuwi jarang teko. Dari 100 undangan itu paling teko loro. Wong nganti saiki jek sering tuh undangan. Teng Jakarta, teng NTB. Tapi kadang angger sing ngundang pernah guru, kalah tuwa nek teko. Ada ora kalah tuwa sahabat. Iku jarang. Guru-guru kula nggih pangerten jarang undang kula. Kula kados teng sarang kan guru kula nak mucal kula rutin, tapi nak acara jarang. Iki ya do beso kula. Nak mulang seneng. Fanatik kula mulang. Kula mulang terus saya kuat. Kula nate mulang itu satu hari itu beberapa kali. Bengi mucal teng dalem teng pondok isuk teng kajen. Mboten isuk teng Kudus terus bakto magrib teng kajen. Biasa kula malam mucal. Singkat cerita, yang spesifik dong sapi itu banyak. Sing tuwa apa sing nom? Nabi Musa kadang ditakoki digarap pisan. Yo baqaratul la faridu wala bikr yo ora tuwek. Awanum benatane tengah-tengah maka apa? Spesifik lagi, lalu warnanya umumnya sapi ku ora putih kan abang. Dari Musa kuning. Lah sapi umumnya ora putih kan abang. Apa ya sapi mana bu? Ono sing murah ono. Apa putih? Abang. Nak kuning kan ono? Oh ora kuning. Innaha baqaratun safra. Sing rupane kuning. Wah bingung apa?
Ngono cek takon. Gak iku cek kurang detail. Lalu aktivitas sapi nih. Sapi takon aktivitas agak mustahil. Wah, akhirnya dijawab Musa, innaha baqaratul la dalulun tusirul arda wala tasqil. Sapi surung tau digo gawe, ora tau digo brujul, ora tau digawe bajak sawah, ya ora tau digawe muatan, nggo muat air. Musallamatul la syata fiha. Yang bebas cacat. Lagi qalul ana cita. Wah, nek iki wis spesifik. Kangelan akhire golek sapi. Bontek pasaran seton, pasaran jiwa. Entekno pasaran Seragen sampai Boyolali golek sapi kuning. Ora nom ratu, ora ana cacate, ora tau dinggo. Yo pengen. Iku wong seminar, senengane spesifik. Ya mulane ulama itu ora sebagai acara-acara ngono yo teko kadang-kadang. Ojo malah katut mentek teko. Akhire iku malah repot. Karena agama itu dulu tuh unik. Agama itu mentautkan pikirane wong zaman saiki, wong hadis, ambek logika atau pikiran agama itu bedanya gak sama. Gak sama. Misalnya ngaten kula bedheki. Kula bedheki sampean nak ra di dhuwit wae menak. Nak di dhuwit, ora di bojo aja menak payu ra. Nganggur aja menak untuk pekerjaan. Tapi agama cara berpikir tidak seperti itu. Agama cara berpikir barang sing ora ketok kon mikir saiki, yaiku kowe kudu yakin ana swarga ana neraka. Wong saiki wae rong kelar kok kon mikir. Mulane potensi agama itu ditertawakan. Mulane dari Imam Ghazali, nasib agama itu pasti ditertawakan karena dia punya konsep yang lucu. Mulane wa idza marru bihim yataghamazun wa idza qalabu ila ahli munqalabu faqih. Ciri utama agama itu adalah tokoh-tokohnya kalau liwat itu digawe bahan tertawaan. Yataghamazun jadi wa idza marru bihim yataghamazun wa idza qalabu ila ahli munqalabu faqih. Wa idza ra'awhum qalu inna haula'i lado. Amalane para rasul itu ya manusa. Para ulama ya manusa, para wali ya manusa. Dekne ning swarga iku ora lega nek guyu wong sing tau guyu. Dari sapa wong saleh gak dendam ya dendam, tapi dimpet kok swarga. Ana ning ayat ditutup fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhaku alal araiki yang. Berarti sok ben kowe nang swarga. Iku kan kowe njaluk. Gusti sing tau ngenyek kula kere kriting bodho pundi? Nasibe piye? Ndak ra dhuwur aku. Terus kowe ora sing ngenyek ben neraka semeneng kowe. Tapi jebule sing ngenyek luwih dhuwur. Dadi wong iki akhire mangkel, saking mangkele mek pangeran dikei hak. Jadi sampeyan wong saleh-saleh dikei hak nginceng wong sing tau ngenyek. Mane kok mlebu neraka, kok ora iso mentertawakan sing tau ngenyek kowe. Wes sebut fal yaumal ladzina amanu minal kufari ya. Lagi-lagi minal kufar. Yang layak neraka mau wong kafir. Wong Islam momon neraka ora suwe, ngicipi tok mergo mlebu swarga ora ora dalane jeblok. Ngono tok. Cuma jeblok iki ning tritisan apa nang jero lha iki. Ah muga-muga ning napa? Tritisan. Lah iku terus dikai pangeran satu pintu sing nggo delok wong sing tau. Mulane disebut fal yaumal ladzina amanu minal kufari napa ya. Alal aro iki yang buruk. Sampeyan tak critani iki unike agama. Niki kisah nyata. Riyen panjenengan iki Bisri Mustafa masyhur terkenal sing gawe tafsir Al-Ibris. Mungkin ono sing gawe Al-Ibris. To nara Al-Ibris ya apa sini? To kaya Misbah kan adik sinten? Ki Bisri. Jadi Misbah sing terjemahan Ki Misbah adik kandunge sinten? Ki Bisri. Sing Ki Bisri di kitab Jimro Al-Ibris. Sing Ki Misbah apa Al-Iqlal. Iqlal. Ya, jadi sing manut jembrok sing gawe kakak. Napa? Kakak napa? Berarti. Sing sitok jenenge Bisri, sing sitok jenenge sinten? Bisa. Ono tangga kula kota, daleme kota. Dina kula niku dinasti keluarga Lasem, Ki Bisri, Kiai Khalil niku mbang kota. Singkat cerita niku Ki Bisri niku mondokne Mbah Khalil teng Mekah, Singkat cerita Indonesia agak aman ra iso meseli. Gak iso meseli. Ya ora iso meseli wong pancen donya dhisik kacau ora ono paket ora ono macam-macam. Ada ijek, ya ijek kacau lah negara ijek kacau ono PKI ono macam-macam. Ki Bisri mundene ulama enteng ya. Agar wayahe anake wayahe kiriman to wayahe mangan undang cah yatim mbok melarat. Tuntung mangan niku. Yo dikek dhuwit sejumlah wis anak. Lah Pak Khalil iku anake yo ngono agar wayahe jatah kiriman iku wis ngerti ra iso dikirimi mlaku-mlaku mesti harus ngekek dhuwit. Dadi bapak ngekek dhuwit.
Iya cah yatim mau melar cara kowe liwat ya digawe. Iki yatim gendut, yatim makmur. Jadi iku agama, jadi unik. Agama itu unik. Cara logika kan gak masuk akal, apa hubungannya? Tapi nyatanya nyata. Mulane kena apa anak-anak iki akeh sing alim putu-putune iki. Mergo dhek ramen mulang santri. Kadang-kadang anak dhewe ra diulang. Iki baru kaya fokus mulang santri anake lalah diparingi doa. Mergo dhekne wis ngalimno wong akeh nyolehno wong akeh. Pikiran tau-tau anak putune. Jadi ku ya agama-agama ku unik. Anak-anak agama kan logika buyut, pengiran ngomong logika. Pengiran kok apa? Tidak. Jadi itu beda, cara berpikir itu beda. Lah saiki orang itu tertarik ambek akale tapi meninggalkan cara berpikir akal. Itu tidak bisa. Paham ya? Terus kula suwun nak dilatih, jadi dilatih. Agama iku nasibe wae nak mbok turuti ya napa atat tafiduna napa? Inama yu'minu mestine iman bi ayatina lan pira-pira ayat kita ayat Quran itu Quran sapa alladzina wong akeh. Idza dzikiru kang nalikane den elingna sapa alladzina. Wa itu tegese den nasihati sapa ladina fi aklan ayat haru mongko padha jungkel sapa ladina. Jungkel mau sujud napa nak cara Yogya? Apa? Jerum lho. Ya jungkel wae. Wong ape sujud itu jenenge apa? Wong nek kuno ki Rembang manane jungkel. Jungkel apa? Kaya wong tipu kaya wong kena glowaan ae. Apa? Jungkel iki kuno sami jungkel aneh-aneh. Harum mongko padha jungkel sapa ladina sujatan halis sujud. Wasabahu lan maca tasbih sapa ladina mutalabisina halin nganggo ento nambahi bihamdi rabbim kelawan mujine pangerane ladina. Qalu subhanallah napa wa bihamdi. Wong-wong sing apik iku wong sing nak diwacakno ayat-ayate Allah terus do sujud kanthi muji pangeran misale nglafadzna subhanallah wa bihamdi. La wa hum ladina iku la yastakbiruna iku ra sombong sapa ladina. Ora sombong lho niki anil imani sangi iman wa taati lan taat. Dia tidak pernah mengingkari iman dan tidak pernah mengingkari taat. Tata Jawa jadi benggang, apa junubuhum. Mana nih benggang itu meninggalkan, apa junubuhum, apa lambung-lambungnya mereka atau gegeri mereka atau lambungnya mereka. Tartaf itu sing ngangkat, kaangkat apa junub. Anil madoji sangi pira-pira gonturu, mawadil itijai sing gonturu. Ya, bifurusiha atau bifarsiha ana ing lemek-lemeke madoji. Kena apa kok milih ninggalo tempat tidur mergo li salatihim krana ape salate wong akeh. Ora ninggalo gon turu golek bojone ora ana ora mlebu ayat iki. Maksude ninggalno gon turu mergo ape apa? Salat. Ape salat. Bilaili ing dalem wektu bengi tahajudan krana ta. Tapi dawuh Imam Suyuti, tapi niki muga-muga salah tafsir iki nak bener susah. Muga salah, umpama bener wis paro wae no. Jadi ngeten nggih, banyak ulama yang mengatakan ninggal gon turu waktu bengi itu cukup jamaah salat Isya. Ambek ninggal turu mergo ape jamaah salat napa? Subuh. Jadi tahajudan dawuh Imam Suyuti. Tidak semua ulama berpikir syaratnya kudu napa? Tahajud. Mergo nek syaratnya tahajud tenan bar ya akeh sing ora iso mlebu. Riwayat iki mergo napa? Mboten napa? Tahajud. Mboten muga-muga mboten pokoke sing wajib-wajib mawon napa? Napa? Sing wajib-wajib. Kalau gak ada kitab kata, termasuk kitab tafsir Ibnu Katsir, banyak termasuk Sidina Utsman, banyak yang menafsirkan orang yang sholat isya di jamaatin, kemudian ditutup dengan subuh di jamaatin, itu sama dengan qiyamul laili kulli, sama dengan apa? Qiyamul laili semuanya. Ini penting kalau aturno, karena kalau syarat seperti ini harus tahajud itu berat bagi kita, karena rata-rata umatnya Nabi itu ya buatan apa? Buatan apa? Biasanya nak sing syarat-syarat berat mau wajib kanggo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu masyhur ning kaidah usul fikih. Kados napa? Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak. Kabeh ulama nak maneh piye? Ai faridatan zaidatan laka duna ummatika. Sampeyan delok teng tafsir. Kula balen malih. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak. Muhammad kena bengi kudu tahajud. Nafilatan khali fardu sing wajib dadi tambahan kanggo kowe. Nafilah manane tambahan. Faridatan zaidatan lak. Maka termasuk khususnya Kanjeng Nabi itu witir tahajud gak wajib bagi umatnya tapi wajib kanggo Kanjeng Nabi. Yang penting kula atur. Nah umatnya ngene-ngene wis cukup. Paham ya? Paham ya? Ini penting kula aturno. Karena nanti kamu jangan mengatakan syaratnya wong sing mlebu swarga
iku sing melek bengi tahajud. Iku lam yakul ahadun ndak ada ulama yang mengatakan demikian. Tetap sing wajib pokok namung salat fardu pinten 5. Soal kita tahajud nggih monggo untuk samus kadung akeh monggo. Tapi jangan pernah meyakini itu syarat sah mlebu swarga. Masyhur kan hadis Arab. Ya Rasulullah, saya harus melakukan apa? Salat 5 waktu. Hal alayya ghairuha, apa ada wajib yang lain? Jawab Nabi apa? Tidak. Lah, tidak. Ini penting kula atur. Jadi jangan pernah memaksakan ideal. Dalam Islam itu udah harus ideal. Cuma nak syukur-syukur kowe apa? Tahajud. Wong kowe mangan ya ora mok sing pokok tok. Subhanallah ra pokok ya mbok pangan. Lah saiki salat sing ra wajib lah ya mbok lakoni. Nggo ngimbangi sing ora penting ya mbok lakoni. Kula waca iki. Niki repot. Paling pokoknya jelas nih, kalau jamin lah. Sama delok tentang tafsir yang lain itu contohnya buat tahajud. Pokoknya ngelakoni isya jamaah, ngelakoni subuh jamaah. Iku pun cukup. Mergo iku ya iso kecelok ninggal gon turu. Nggih to nggih, misale kowe isya bar kerja ngantuk be turu ra sida isase. Ape subuh terusno turu rong khatam. Mbok tinggal subuh sih. Kan ya padha-padha tata java junubum napa? Anil fadl. Yat'una tur padha donga sapa ladina rabbahum ing pangerane ladina. Oleh donga njaluk iku khaufan krana wedi. Wedi min'iqabi saking siksane Allah. Wa ta'alan krana seneng fi rahmati dan rahmat Allah. Tentu kita orang normal nak eling siksane ya wedi, nak eling rahmate seneng. Wa mimalan iku setengah sayang perkara rezakna kang reseni ingsun gumeng wong akeh. Insikuna padha nglakoni infak sapa ladina. Ayata sabdakuna tegese padha sedekah sapa ladina. Orang-orang yang ketika tak ada rezeki sebagian itu disedekahkan. Bagian itu nak sing resmi teng zakat mal di 2,5%. Nak sing tenggene wong paling lomo niku nyaratno Kanjeng Nabi pokoke aja nglangkai sepertiga. Ya banyak ulama yang berpendapat sedekah itu sama dengan wasiat, tidak melebihi gitu, sepertiga dari harta. Jadi kalau punya uang 1 miliar berarti maksimal diamalkan itu 200 pinten? 330-an kan 370-an ya. Kok sepertiga gitu? 333 juta. Karena Nabi ketika ditanya seseorang, padahal yang disodakoi atau yang diadai Nabi itu kan pasti benar. Ini mau dikasih semua nggak mau, separuh nggak mau. Terus terakhir orang yang kaya tadi bilang, kalau gitu sepertiga ya Rasulullah mau saya amalkan. Kata Nabi, sepertiga saja kebanyakan. Jadi, sing suga-suga itu, nak iso ngamal itu maksimal sepertiga. Tapi berubah apa ada? Lalu dia sak miliar untuk berapa? 333 juta. Ya komane biro lah, kalau komane belum pecah. Ya sakit. Masjid di Subang Sakmono ya sakit. Lah anak duit 1 juta. Ya sekitar ya 1.000 menurut toh. Terus kata Nabi, sebagian ulama mau coba antadzaro, tapi ada yang baca intadzar. Innaka antadzaro warosataka ahniya khairun min antadzarohum alatan yatakaffafunan. Kowe ninggal anak putu sugih. Pasti sangko warisan sugih nek sing melarat asli ora masalah. Bakat-bakat itu ora masalah. Iki asline kan Nabi dawuh wong sugih. Kowe ninggal anak putumu sugih luwih apik tinimbang mbok tinggal melarat. Sing jaluk-jaluk napa? Manusa. Karena logikane Nabi itu masuk akal. Misalnya kula sugih didik 1 miliar. Kula balen malih. Kula sugih didik 1 miliar. Saking apian kula 1 miliar tak kekno kiai kabeh atau tak kekno masjid kabeh. Kan sama juga bohong. Akhirnya Hasan jaluk-jaluk uang, anak kula wedok jaluk-jaluk kan yo repot. Paham ya? Makanya Nabi itu tidak ingin. Terus repotnya meneh udah didendam kan. Misalnya udah didik 1 miliar. Saking apianku baru kan tak kekno kabeh. Suatu saat Rugen cuek ke anakku, Mbak Hasan. Wong kan nyalano Rugen, udah juga tidak ikut sebab anak itu terlantar, kan panjang, no? Jadi malah menciptakan sistem yang kacau, no? Paham ya? Mungkin kan terus kacau, pokoknya kacau. Malah Nabi ngendikan ruwet, itu apa? Nah terus Kanjeng Nabi ngendikan ngoten, dia dibenarkan Quran, wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan di'afan khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qaulan sadida. Jong kena di anak putu, nak
iso iku aja mbok tinggalno dalam keadaan lemah. Lemah itu misalnya duit akeh kurang iman ya lemah. Imane kuat duit sithik yo lemah. Kok do pinten terusno. Lah ya misalnya duit akeh FDM rendah ya tetep lemah. Iman kuat duit blas lemah. Wah ora melo-melo. Oleh muni do banter pengalaman. Ora di duit lemah itu payah. Ya, tapi nek ana wong tertentu sing saking kuate iman melakukan semua itu tidak apa-apa. Itu pun dalam sejarah hanya Abu Bakar. Sahabat sing khiyarun nas yang ada sejarah memberikan semua hartanya untuk Nabi itu hanya sinten? Abu Bakar. Umar hanya separuh, lainnya enggak. Jadi artinya gini, sahabat sing khiyarun nas saja yang melakukan semua harta itu hanya sinten? Abu Bakar. Umar ketika ditanya, yang kamu kasihkan berapa? Umar separuh. Kalau Abu Bakar, maaf kau itali ahli. Apa yang kamu tinggalkan untuk keluarga kamu? Masih 2 ya Rasul. Apa? Allah wa Rasul. Tapi kan Abu Bakar, dunyane wakai, imane akeh, kekasih pangeran. Bariku kan gak arah terlantar ngomong para pelaku ya. Para pangeran ora, para pejabat ora, para relasi ora. Takobal wa minna minkum. Wong ora usah engke. Niru Abu Bakar para pangeran. Wong para pangeran ora bakal kesiyo. Sembrono niru kok wong sing ra level. Niru ya sing padha pidule, padha bingunge. Niru kok wong sing ra kelase no. Wa tamaan wa mimalan setengah saya perkara rozakna kang rezekine ingsun gume wong akeh yunfiku nang lakoni infak. Jelas wong pangeran mawon dawuh wa mimma. Berarti sebagian artinya secara syariat enggak boleh semua harta kamu infakkan. Sajane ora usah dilarang lah kelakuane ya ora aku yakin. Aku wis yakin ora usah dilarang lah kelakuane ya wis. Ono sing tau diniat ngamal kabeh. Ora ono, kudu stres sih. Wa mimalan iku setengah saking perkara rozakna kang rezekine ingsun gum ing wong akeh yunfiku nang nglakoni infak sapa wong akeh ya tasaddaku nate sing nglakoni sedekah. Nak wong wis nglakoni iku kabeh iku opae fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Soben walase swarga iku swarga sing gambarane fala ta'lamu mongko ora ngerti sapa nafsu nawawaan. Jiwa manapun enggak pernah ngerti mak ing apa wae ukhfiya kang den samarna apa mak. Khubiya tegese den samarna apa mak. Lahum kedhe wong akeh min qurrati a'yunin saking barang-barang sing iso nyenengno mripat. Pira-pira mripat, maksudnya mripat ati, mripat nurani, mripat fisik, mripat kepala, pokoknya sombene tak wales dengan sesuatu yang enggak pernah terlintas di hati manusia. Masyhur napa? La ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basa. Misale ki bayangno wong ayu ngene iki kan, ning swarga gak sak dhuwure iku. Nganti kadang nek diwaca ning kitab nganti iso seneng to ora. Jare piye sumsume iki. Sumsume iku ketok jare rugen malah gak seneng kok. Iku ora kowe mlayu. Bidadari putih yang ngono wong ireng. Dadi bidadari ku saking ayune jare apa? Sumsume iki. Ya sembah pokoke sementing wae ayu ora ireng. Mbok piro jumlahe? Jare 70 jare. Langkung 70 karek kapasitas wonge dadi. Nak kula mboten minat akeh malah ngesel wong kan. Sungguh syarat ngono yang dibojo ngene lho. Jadi sampean bojomu ya roh kowe mbek dadi ganteng, bojoku di saya elek dadi ganteng. Golek-golekan. Jadi bojomu dadi ayu ke lah iki sopo. Ki yo padha iki apa? Lho, lha aku pangeran ya tapi iso akhire ngerti. Tapi pertama masih bingung iki. Kula masalah swarga tak eling-eling kancaku sitos kurang ajar tenan. Saiki rada kiai tapi gedhe kula dadine kiai. Mari kurang ajar. Kok padha kula ngene. Dene ku rokokan, ning pondok rokokan. Rada beling, tapi ya alim ya. Wong pas kula rois ambek wakil. Gus ojo kusuk nemen-nemen. Mari swarga mamur mbahmu. Gak enak sungkan. Misale jenengan khusyuk terus wargane papan atas, sawur Kanjeng Nabi ya mbahmu. Sungkan. Gak iso rokokan iso ngopi. Biasa wae kok ben awor. Ambek kanca-kanca dhewe. Lah kok kadang-kadang sowan mbek Kanjeng Nabi ra masalah.
Jadi nanti saya ikut dilakoni. Jadi umumnya kalau kiai kebiabadian ini ada kok dari kuatir swarga dari awal. Kiai ngono dene. Lho apa cukup amal. Jadi dia nak kesolehan kuatir nak keduren. Nah keduren nawar Nabi dene kok sungkan. Sorokoan Gus dene. Karena malam elek akeh terus iku ora cukup. Ya mbuh pokoke ngono sik. Tapi tak ngene masuk akal. Ayo misalnya kerugian ya ana widadari pekelon satu ning kono kan wis sungguh. Yo kan yo. Aja awar karo awar. Kowe ning nggon dhewe aku nggon dhewe engko nek kangen ae sowan. Nah, wae kelon ngono gurune kan wis sungguh. Kulo niku ora percaya becak iku, tapi tak eling sing kurang ajar. Termasuk ngrusak akidahku. Enggak mesti ganggu kok. Nganti saiki bocah sawe enak tapi ya saleh ya kiai. Tapi pas no ibadah iku ora tau mau mempertahankan ben lawur. Aja tiru, ora cara bener. Tapi kowe ada ambisi awar Nabi ya wong lama. Kowe wae kok kepen awar. Pokoke ning swarga ora usah awar, kok nak kangen apa? Suwana awar ya ora kelas. Malah aneh. Nabi sing ndi kok awar ning kene. Nabi wis ben ya sing wong saleh-saleh mek putu-putune sik nang ngisor ae guyon-guyon. Ning ora diutang, penting pondok, penting ning swarga wis ra apa? Fala ta'lamu mung ora ngerti apa nafsu nawawaan mak ing apa wae ubi kang den samarna apa makhluk dia tegese den samarna apa malah rung keduwe ahli jannah mergo mingkurate alinen saking padange utawa tentreme pira-pira ya mau mripat hati, mripat kepala, mripat rasa. Semua yang bisa merasakan semuanya senang. Mategese perkara takdiru kang dadi seneng diiklan apa ayuhu pira-pira mripate wae. Wa fikira ate nang sing dikira bisukune ya ikan sukune ya mudhari unutai ufi berarti mudhari. Di sebagian qiraat luwih enak. Fala ta'lamu mongko ora ngerti apa nafsu nawawaan. Ora ngerti mak ing perkara ufi kang nyambarno sapa ingsun Allah lahum kedhe wong akeh. Mereka tidak tahu apa yang saya simpan untuk mereka. Jadi napa? Fi'il napa mudho? Mudhari. Akhfa yufi berhubung mutakalim napa? Ufi. Jadi mak ing perkara ufi kang nyamarno ingsun bisukunil ya mudhari yaiku napa fi'il mudhari jazaan karena dadi diwaris bimaklan perkara ya amaluna kang lakoni sapa